kulhu balik bola Astu Purnama Sida Ilaheng awit nam astu Purnama Sida Ilaheng awit nam astu Purnama Sida Ilaheng awit nam astu Purnama Sida Astu Purnama Sida Ilaheng awit nam astu Purnama Sida Ilaheng awit nam astu Purnama Sida Ilaheng awit nam astu Purnama Sida Iku
Sritina ning pasewakan Pusana Sutra kang maneka arna Wilahing awik nam astu purnama sidhem aum awik nam astu silat mring yiwang jagat karana siranging tandha kawisesaning bisana sono sinawung langit mlebu estu maksih lestantun lambang Buddha jinantur tutur kadelo-telo tulap mira Radeng Paradya winarsita ngupama prameng niskara karandudya tumiying jaman purwa mangya tekap asananing gobitotan wurungging pralambang matumpa-tumpa marma panggung langgeng panggunggung sang murwing kata sikebyar dumadining wayang purwa pun mangkaning kandha ninarik nututing basa duwing kenem umusu rasa yen rasa ya karaos mlajari wang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsan ilir jalma ngilu kaca jarweh wis renakop saking carita lo becik wis gemelar sruning pangkeliran iki sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Ndarum yang Kartika wis nurba ing kawasa sahari ratri angidri bawana pruteking tuk sina kilur kemanti teman dadi petanganing dina saji warsi windu kang sarta abad tetung lantangkar temangkar sini rambun kaya jawah pating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang katoga buron wono miyang buruntu dadi obranan tanpa picalan padhang trawangan sinaring cangjang retna wingking ngarsa amarbawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang mrengangah lamun kae saya hendilat-dilato bumi saya dangu sumrup sangge pangarpa katur semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katun ijo royo-royo amangku guningking biru moyo-moyo pucing dungir mulan kedanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tanata wis dangu selengkul dasa dene rasa ngupu ya buku karap Tegal sawahe anglo silur tatanem derti sambi sindenan mikul garulu kuning anggiring raja kayane sawan ana pirembagan Samara Wangi sang pangarku saya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dununging kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samira Bajadara Batijar Kuwung Parani tata wonten ingkang amadani kuwing Praja Ngastina ing Gajah Hoya ing Ngastina kula ing Liman Benawi ya ing Guru Canggala nggih garis 100 talanto kali 1000 janggep tinega krana negara Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maninggal kapan tuk uruting Cakrawala waneh-waneh cokring pawisik samane kineping jurang colong kinepung guwa sirung kinarya sisuwing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sedene nanduran tanem tuwa katon ijo royo-royo anggrem buyu godhongane ambyek wae nganti kaya mangklung-mangklung wit-witane pantegalaring Goprawija sedaya tinanduran mewahe koningon raja kaya iwen sansaya ngrembaka lamun nyang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatan ana carane kandhang nganggo ranjing palang labet tebih saking tidak Durjana Duti samya satyaksa kabdi karo luhuring nusa bangsa duwe negari Ngastina wana kuwi bangi gunung nganggo rinaksa mlesna lestari urun tumurun ora tumerah sadya dadi urek-urekaning lingkungan
Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samting sesanggeman sepentepe saking pendak sansaya sinan saya weda winada anane momat sinamatan daya tinayan siwiji-wiji mapan sedating jeciban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging pirasaken Karing Astina nalika semana lagi manjing marang jaman Cana Panjang munjung pasir pamukir jinawi kemari pakar tata-tata raharja dasar guru kang gedhe bore padang jagate dhuwur kuwise turta antukun carane tata kasusuing manca praja lah sinten to wahu nggo ngastu pusanane adil bangsa negari Ngastina nanging udan ucap dasa namaning Sang Nata dasa arane 10 nama wis mestandi jejulu Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Nata Prabu Kurupati ya Sang Nata Prabu Jayapitana ya Sang Prabu Kedari Suta Narendra Kakabi teksa gedhek wong simbar jaja kasinungan kasekten wibawasan nata mentak jina lumenter Mula tatan mukal menawi saged ambiyantu wenang ayomi sangya para kawula wonten negari Ngastina. Pinayang bayang sanggen murahab-surahab sawis ngal pepak andir sago kang sami semiwa. Yayang ruping samudring kedaratan miwandatan kanten wismanipun sangyan manung tetunggiling praja negari Ngastina. Mimas sangyaning para kadang ingkang katingal ngagrah bergagah nyayah mrayit ning gewa. Ih menika temanane pawatih negari Ngastina. Aning Sang Rekyana Pati Hari Sengkuri Satring Rasa Jenar ya Sang Harya Suman ya Raden Trigantalapati. Sumambung wisma Topo Gawan Durna ya Sang Resi Kumbayana. Kocaping mangke Sang Resi Kumbayana inggih barat Waja putra mengkeraken milenggahipun Senopati negari Ngastina Narpati Karna Basusena Nalindra Ngamangga. Datan kantun bisawanipun ugi Pangeran Pati Kadang Nata Sang Raden Kartamarma. Kabudidem datan ana jalma ingkang anyabawa jejel riyel rapat pipit aning madaning masewakan prasa satu padhakul datan wonten ingkang sela. Labet sakathing para sibing jawi ambulutaken turun untuk umbul-umbul kiterangan danu yayem mudhe mangsa labuh ayung megar menti jamur barat ing mangsa rendheng. Tumbahing ngrangepun jati ngaran mangsa katiga marandena tidem jinem madaning masewakan negari Ngastina. Lek semanten datan wonten kudahan ngobas samira datan lumampah kabar sumangsa ananing pradangga mewah mangli ing waranggana. Sikura merwani pangandikan dadi mangling wijining pandika Sang Nata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Aduh
sasongko kasungan surya Sretinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspeteng udyana miang panjrah sarwa rukma ranggeng manik narawata apraprabanyo kang sumirat apraprabanyo kang sumirat nyaring teca aliwaran ler ke lase sereng kaget wembo kekondo mrek ing ati upeng maruta mando separan mangambar kungas Anjra ingkang puspita harum
silering samirana mrek ong sakar kadhong ngas kandhanya mawera sretaning driya Diwangsa Purmadi luwi ana sasmintaning sunjakan wasaning Bathara Paman Arya Paman Pati Arya Sengguni kaget sing andika ing Sunawi ana ngarsaning Manira Paman Pati Arya Sengguni kawula nok ninggih anak Prabu kaget jroning penggalih kula wonten ing Jawi sak jawining kedaton dupi kula tampi timbalan paduka angger anak Prabu Duryudana bebasan pindurun salombok pinanjering alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan nggir nanging sareng kula wonten ngarsa jingandika anak Prabu Duryudana tebih saking raos kemarasan manah kula nggir anak Prabu Jaka Pitana Kemareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka angger anak Prabu Suyudana wonten ngarsa paduka. Inggih wonten kedaton negari Ngastina menika angger anak Prabu kawula nok inggih. Paman Arya kula niki katiparangken sira. Ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun. Pranata-tata rakiting kaprajan Pratajaya aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti kengkarempin Paman Pati Arya Sengguni. Kawula nuk inggih nawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan tartentu sadyatan badhe nguji wani nggih ana kawula samya saiyek seka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatan remuk kasawana putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana damel bombong bali ingsun kang dadi aturira ora liya pakaring kang utama tindakna selawase urip ngono ninggih rupa ingkang paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat namung nggih dereng lan sak sampunipun ambuk bilih keparing ingkang bapa ngaturaken sembah sumung kemping mangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu kula niki Paman Arya kula tampi akarya bumbung raos sing penggalipun langkung kaskecan ing langkung mrayogi lenggah jengandika bapa Paman Arya Sengguni kepatihan ngono nggih sampun boten kirang mrayogi pisawanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu kawula ngono nggih Purwa dene jengandika nuwun mangke pupurwan Bapa Kumbayana rawuh wonten ing mriki ingkang putrapun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugi rawuh jengandika tansah mangke kesarasan mimah karaharjan wonten kersanipun ingkang putra ing Astina nggih Pupur Bandurna astaka swalasila bertapa sumarante hawala gamanaga kula keprit kantil buntut ing selikur kula nggih anak Prabu sakala ngomong pilawanipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima sareng kula tampi timbalan paduka dawuh ngersa dalem paduka anak Prabu Jaka Pitana sawanipun ingkang bapa wonten kersa jengandika anak Prabu Jaka Pitana tansah manggih karaharjan miwah kula manggih saras anggen kula sowan wonten kersa jengandika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu mriki
Dabung kula ngaturaken asung budya pangasta mugi tansah kunjuk marang sajengandika. Kula nan sampun kula tampi karo bombong raos singgali. Mboten langkung ingkang Bapak ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapak mugi tansah kunjuk marang sajengandika anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karo bombong raos singgali. Mboten langkung kasike cano lenggah jengandika wonten ngersanipun ingkang putra ing Astina. Kula nan inggih, sampun mboten krang pagi pisanipun ingkang Bapak ingsa kalimantan kersa jengandika anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna Basusena sareng jengandika ingkang rayipun Duryudana ngaturaken asuk pasegan punogrami tuwin pambagya harja mugi tansah kunjuk dhumateng marang sajengandika Kakang Prabu Karna Basusena ngawungga. Kakang Prabu saged pangestu wayah Bathara jagat kula nun inggih Yayi Prabu Jaka Pitana. Sakalangkung bombong kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu wilujeng miyasung pudya pangastawa sampun ingkang ngraka tampi karo bombong raos sing penggalih. Mboten langkung kula nedya ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk marang sajengandika Yayi Prabu. Kula tampi karo bombong raos sing penggalih. Mboten langkung prayugaken anggenipun lenggah wonten gesaripun ingkang rayipun Duryudana. Kula inggih sampun mboten kerang yogi Dimas Kartomarma. Saswani rumursanipun Kakang Podohan Diraja sak pratamu Dimas Kartomarma. Niki tansah pinanggih widatan liring sambi kula sowan kula Koko Prabu sowan kula marang sajengandika Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Jaka Pitana. Mangke kalaharjan datan wonten beda menapa karang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Dimas Kartomarma. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku wae tampanono. Piye sampun kula tampi karya bombong raos sing penggalih. Tatan barisaning para wadyabala teng padha gantung sibu juru kanthi kang padha saro manuk. Jeneng sudah diambabarake wigatining pasewakan sartane diagi tatanen kabeh suguhan utawani cecawisan tuwedharan apa wae marang sari sing padha sibu ning kedaton Gunung Astina. Nun Mula ingkang paduka dawaken badhe kula canggih nggo jimat badhe kula mangestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Koko Prabu Duryudana. Paman Arya wonten timbaling ngadhawuh Bawadurna wonten dawuh nggih. Saestu rembag pasewakan dinten sapunika kula namung badhe ngrembab babagan inggih menika pun kadang-kadang kula para Pandhawa. Inggih kados pundi? Anak-anak kula pun para Pandhawa kados paran. Wonten kawontenan menapa? Estu anggen kula nglampahi gesang putri Madyapada lan kula lenggah wonten ing dampar kencana negari Ngastina menika boten tentrem tuwin boten ayem awit kula tasih saged nyumurupi kadang-kadang kula para Pandhawa gesang wonten ing Madyapada. Bilunggang saking mriku rembag kula wonten mriki menika namung badhe ngrembab babagan kados pundi serananipun anggen kula badhe ngrenah patinipun para Pandhawa. Lole astaga swalasa pertapa sumarante hawala kula nun inggih nggih. Kula nun inggih ning nuwun sewu. Napa inggih bakal kelakon anggenipun badhe ngrenah pun pejahipun para Pandhawa nyatanipun rikala semanten Pandhawa sepisanipun krenah patinipun. Jaman lakon sebale sigala-gala Pandhawa menika mboten kobong nanging malah dipun slametaken dening seekor utawi sewujuding landak putih. Mekaten? Nggih. Menawi samangke wonten kurban saking kawula Ngastina inggih saking rombongan Ngastina inggih menika pun Paman Puruncana ingkang paman pun Puruncana. Nggih, leres kula ngemuti lampan menika. Nggih. Lajeng angka kalih Bratasena menika rikala semanten nedya dipun krenah patinipun dipun julung tungkul kaliyan Adipati Harya Sengkuni lumantar nalikanipun Bratasena babat Wanamarta inggih Wanamertani. Nggih. Nanging rikala semanten Werkudara ora mati ning jero ning alas nanging Werkudara malah pikantuk triman saking para Jawata wujud negari ing kajeman ingkang sakmenika sampun kababar dados kamanungsan inggih sing dilungguhi para Pandhawa menika. Inggih menika pun negari ing Ngamarta utawi
negari Wonomarta utawi Ngendraprastha. Utawi Mbatana Kawarsa. Lajeng ingkang pungkasan menika Werkudara dipularapaken wonten ing Gunung Candramuka. Rikala semanten malah antuk kanugrahan sandhangane nggih menika sandhanganipun Bathara Bayu kaliyan ali-ali Manik Candrama. Dening ngersanipun Iwang Pikulun Brarendra. Sammenika kula tesih bingung, lajeng ngrenah patine si Werkudara nika kepiye meneh. Merga kuncine Pandhawa isa urip, isa tentrem kuwi mung siji. Bratasena dipateni. Nek Bratasena mati, angel mijen wae ngranti arep mateni Puntadewa. Janaka badine Kalusdewa. Mekaten. Nggih. Lajeng wonten karti sampeka menapa? Anggenipun paduka badhe ngloropaken kadang kula pun Bratasena. Pripun nggih? Kula tesih mikir seranane. Ngeten mawon. Bratasena nggih Werkudara kula larapke supados ajeng kula dawuhi supados inggih menika ngupadi nggih budidaya wujudipun banyu siji Perwitasari wonten telenging samudra. Indi mrika tartentu Werkudara jegur samudra, Werkudara nyemplung samudra. Ning telenging samudra kae kowe golek banyu suci Perwitasari. Nek kowe wis entuk atur marang pun Bawa. Iku tartentu mengke Werkudara mung dipangan kalian hiyu megalodon sing enten telenging samudra menika. Mekaten nggih leres dipangan iwak galak paus orca dugong putri duyung ora ding nek kuwi malah dipangan karo Werkudara. Lah saking menika sameneika kula aturi mas paosaken kados pundi tangipun ingkang bapa ing Sangka Lima. Kula sami kita diani badhe mateng anak Werkudara. Kula matruk lan kula marem lajeng badhe kados pundi lampahipun. Nggih sakmenika nengga srana kemawon. Menawi ngantos ing sakmangke, Werkudara mati wonten ing Samudra Hindi, kula niki pesthekaken Werkudara mesti mati. Ngaten. Nek ngantos mengke Werkudara kelakon mati wonten ing Samudra Hindi, jeng andika badhe syukuran menapa kemawon kula semagaken. Jagat Dewa Bathara Brawi nganti kelakon Werkudara mengko mati ing telenging samudra golek-golek banyu suci Perwitasari. Kula lan Ayaka bungga negari Ngastina miwah kawula negari Ngastina nedya rupyan seneng suwene 7 dina 7 bengi boten leren. Bagus. Nanggap campur sari. Campur sari. Sing nyanyi niken dua. Karo Saras niku favorit kula niku. Bapak Duna nggih. Kula rumajeng mewah kula sarujuk kalian dawuhipun anak Prabu Duryudana mewah Kakang Panembadana. Kudu sarujuk. Sampeyan Dipati Arsipuri kari melu. Nggih. Mengko nek ana Kurawa sing kudu dikepyake. Nggih. Mbantu lekase Werkudara. Nggone bakal golek banyu suci Perwitasari ingkang akhiripun miki mengko badhe Werkudara mung bakal suwan ana ngersaning Gusti. Nyatane dipangan karo iwak hiu, paus lan sak piturute. Nggih, sedaya sedhaken dawuh. Sameneika kula aturi mas paosaken Kirana Prabu, sedaya melih bakal wonten kedadian ingkang ngedapi-dapi. Ingkang badhe tumanduk wonten kersanipun inggih menika pun anak kula pun Bratasena Kirana Prabu. Sigra bala kang tumingal Prangga campur samya ngedali Leret nadit welateng kota Panyanggung nangun janidi Benjang sang aji ladinya ngedali wuwus Restasura wilangga kaya buta singa wregel Pasti jangga dendanya mangan baniken
didemat janing Pasiwakan negari Ngastina. Nalika semanten datan mubadatan musik nata ing Ngastina samirana datan mampah awit kaperbawan sang nata ucapaning mangke minangka durung abang kadurung manding kasaru dasaring pertala piyang ngarsa tangkeping wurika pasiban puna amuk apa to kang dadi darunane ora ana mancan putri kajengking medhun saka menangkang kejawi amung pisawanipun satriya ing Jodipati nggih nunggul pawenangan iki Sang Raden Arya Werkudara Windowarni kalih kaya kowe bareng wonten anggawe kaget kang samula Sinong mati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bali lumut hamra kanggang awita bedenjeng-denjengan jagat dewa Bathara paman wonten timbalan ingkang ngadawu nembe kemawon kula rasanan kalian panjenengan bab perkawis Kakang Werkudara
Mriko Wrakudara sowan wonten mriki. Kaget penggalih kula papan. Inggih. Kula dhewe yo kaget agi wae durung mingkem anggen kula. Rasanan kalian anak Mas Bratasena inggih anak Mas Wrakudara. Lah kok mak jedul mongko marai horeg kahanan pasewakan pun dangu ngger. Paman. Lega ingkang sekeca. Inggih sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Dimas Bratasena ya Dimas Wrakudara, Dimas Wijayasena. Sasewane siadyon kersanipun Kakang padha kanthi raja sak para tamu Dimas Wrakudara. Wah. Duryudana kakangku selamat tekaku. Ora ana alangan swiji apa, ya mung aku ngaturke sembahku wae Tampanono, basaku Tampanen. Ya, Dimas Wrakudara ngaturake basa lan sembahan ngersanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Yayi. Takegem dadekake jimat parayukan anggonira sian dilungguh kaya sura kurang kepenak. Apa, Wrakudara? Apa? Wah, kowe tekan kene Wrakudara? Iya. Monggo lagi wae kowe iki arep takon. Takon apa? Kowe takon golek banyu suci Perwitasari. Kowe takon golek banyu suci Perwitasari ning outlet. Takon mlayu sedhela. Lah kok kowe tekan kene Wrakudara? Kowe ngomongke bab banyu suci Perwitasari. Heeh. Aku wis ngolehke. Wah, tenane? Iya. Pirang botol? Wah. Ora ngawur gunemanmu Durna bapakku. Tenane apa kowe entuk banyu suci Perwitasari? Ya iki mengko aku arep matur ngersane Duryudana kakangku. Apik. Wah. Pancen iki bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Wrakudara. Iya. Iso mikul dhuwur mendem jero. Mendem jero. Ya keren sing durip. Tok sumbere perkara siji. Sapa? Mentak. Kae Kang Slupan. Ayo ora apa-apa. Ora dadi ngapa. Yo. Selamat kamu. Selamat sembahku Tampanen. Tak tampa. Pangestuku Tampanane Wrakudara. Tak gegem dadake jimat. Wrakudara kadangipun Kakang padha raja sak Praptamudi. Karna kakangku. Sembahku Tampanen lan selamat tekaku. Iya. Pangestunipun Kakang bae Tampanono. Tak gegem dadake jimat. Prayoga nunggonmu lungguh. Kaya ora kurang kepenak. Wis cekak wis wae Wrakudara. Iya. Duryudana kakangku. Piye Wrakudara? Satemene anggonku ning kene iki sowanku mrene. Aku mung arep matur. Kowe njaluk apresiasi ngono ta Wrakudara? Iya. Mergo aku wis kasil nampa ya wiwujude banyu suci Perwitasari. Mula aku njaluk bebungah ngersane Duryudana kakangku. Munggo kepiye nggon arep maringi bebungah karo aku mergo aku wis kasil ngantuke banyu suci Perwitasari. Duryudana kakangku. Durna bapakku putri Sengkuni bapakku. Agatri sangga pirangu rinanggul kinempet kempit. Sang retaning bawana yoki tukang lalang hati. Yoki tukang kudu kerek. Kula nuwun sewu angger Mas Bratasena. Sengkuni bapakku piye? Panjenengan sampun kasil pikantuk inggih menika pun wujudipun banyu suci Perwitasari. Wis entuk iki mau rong botol. Kakang Durna menengo sik, Kang. Wis kasil entuk banyu suci Perwitasari panjenengan sowan wonten ngriki. Iya.
Kula nuwun sewu. Napa jenengan ndika menika mboten nemut kelingan bapa-bapa. Sampeyan Angger Bratasena menika wis kecilik leh nglabuhi karo Pandhawa kok sampeyan ora diwenehi bebungah apa-apa karo Pandhawa. Lire piye kowe kandha ngono sengkuni bapakku. Mengki riyen to? Rikala semanten nalikanipun jengandika lampah inggih menika pun babat Wanamarta. Ingkang lampah babat nggih sampean dhewe ora diwangi sapa-sapa. Puntadewa ora ngewangi, Janaka ora ngewangi, Nekula Setiwa ya ora ngewangi. Ning kok ya sampean saiki sing dadi Nalendra teng negara Ngamarta kok malah anak Prabu Puntadewa udu sampean. Mergo sing tuwa dhewe kuwi mbarep kakangku dudu kok aku. Mula kang saka kuwi aku trima wae yen to aku kudu ngeyup kamukten. Lan yen to kudu aku sing dadi senopati ning negara Ngamarta, ternyatane kabeh iki mau tak lakoni. Tulus lan ikhlas lahir batin nggon kuping ning labuhi kalang kadang-kadangku Pandhawa. Kula nuwun sewu. Napa jengandika menika dereng mireng cariyosipun bilih Puntadewa menika anggenipun dadi ratu wonten negari Ngamarta menika ngidak-idak marang sak pepadane. Ngidak-idak lire piye? Ngidak-idak marang adine. Ternyatane sampean kabeh nglakoni apa-apa dhewe kok ora diwenehi bebungah apa-apa. Karo para Pandhawa nganti sampean ngentukke banyu suci Perwitasari. Kok malah sampean sowan mrene nggo njaluk bebungah ngersane anak Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu. Sing duwe lelabuhan tumrap Pandhawa sampean ning kok sing ngedangkrang lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul Puntadewa kudune sampean ora nrimakake. Kudune sampean ora nrimakake, sampean wis disepelekke karo Puntadewa lho nggih anak Mas Wijasena. Dar syukur ora. Nirake aku kowe. Sing sang katriku mulung mangrompaking wadya Kura kura reka giri Kakang Prabu karo Kadiparan kula nuwun sewu. Jengandika menika Nalendra ingkang kados pundi? Kados pundi pripun? Ning atasipun Bratasena inggih Werkudara menika kula ngertos penggalih Bratasena niku wis nesu-nesu awit dipun prenggakaken dening Paman Harya keparengipun. Jengandika mangertosi bilih Werkudara lajeng bedah negara Ngamarta ijen kok jengandika mboten dawuh kalih kula. Dawuh kados pundi? Ambuk bilih to, jengandika dawuh kalian kula supados kula ngetapaken wadyabala sak negari Ngastina miwah Ngawangga. Sak biyantu kalan kasipun Werkudara mbedah negari Ngamarta. Paling sama kepasang yudu katujuh inginu. Jengandika kula aturi pidhalaken Sangya para wadyabala sak wontene wadyabala pangbeta teng Ngamarta. Bagus.
Jernyatanipun Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten kok ateges kula menika nyucuh. Mboten kang ateges kula menika maiben dumateng sing ngandika anak Prabu Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten nanging kula menika wonten mriki jejeripun Senopati. Kula menika namung ewet perkewuh. Ana negara Ngamarta duwe bot repot negara Ngastina duwe bot repot apa-apa kok Senopatine Yanata Ngawangga Prabu Karna Basusena kok ora ngewangi menika kula nuwun sewu menika mboten badhe sae kawontenanipun. Nggih. Kula saking menika keparenga kula nyuwun pamit bidhalaken Sang Hyang Wadyabala saking negari Ngastina menapa dene saking negari Ngawangga. Nggih, matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Kula aturi atos-atos tindak lan lampah sing andika anggenipun badhe tumuju wonten negari Ngamarta sak piantun lan kasipun Bratasena inggih werkudu anggenipun badhe medhah negari Ngamarta. Kepareng kula nyuwun pamit tambeng pangestu ingkang kula suwun Yayi Prabu ndherekaken Cekar Paduka. Pamanaryo wonten timbangan ingkang ngadhawuh nggih. Sampun ngantos wedi kangelan pun bidhalaken sakyanipun Pursata Kurawa. Inggih sendika ngestaken dawuh. Bapak Durna wonten dawuh dipun dherekaken lampahipun Kurawa. Nggih, inggih sendika ngestaken dawuh. Apa nyatanipun Werkudara sampun kasil anggenipun pados banyu menika kala wau. Nggih. Banyu napa? Inggih menika pun banyu suci Perwitasari. Banyu suci Perwitasari. Nggih, mangka dereng kula kongkon. Mangka dereng kula kongkon. Kok wis trunyuk-trunyuk ngentoke matur rene nek wis ngentuk banyu suci Perwitasari. Wah, lha apa? Manjan kecah tertib Werkudara ora melu mbuk malah tuku dhewe. Merga ora gelem nek dijaluki kancane ora gelem. Ora gelem Werkudara nek jak ubengan ora gelem. Tetep kae dinggo dhewe. Nggih, Kang. Heeh. Wis ora apa-apa. Niku kesengane Werkudara. Iya. Pun kajenge ngoten mawon mboten masalah. Sameneika badhe kados pundi Kirana Prabu? Kula aturi bidhalaken Sang Hyang Purseba. Kula dipun turang kedaton. Mengke riyen niki tesih jam 10 lho. Niki tesih jam 10. Apa le nganake pasewakan kemeruputan. Mboten dados menapa niki tesih jam 10. Punjul 2 menit. Napa nggih badhe dipun bidhalaken sak menika? Wah, mengke kesuwen, mengke kesoren medal kesoren. Ora apa-apa Kang nyatane sing wis dintenteni ya kuwi. Ning iki jam 10 Mas ngene. 10 kliwat 5 menit. Mboten napa-napa pun dibudhalke mawon pasewakane. Oh nggih. Sing baku Werkudara pun ajeng bedah negara Ngamarta. Mengke kula genake melih. Nggih. Kula genake melih. Apa Werkudara ki ya tenan arep budhal ning negara Ngamarta, arep bedah apa mengke mau nesu merga krasa nguyuh utawa sawiturute. Mengke ajeng kula genake melih. Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Kemarin kula nyuwun pamit, kula dianganti Sang Hyang Surya. Engko sik ta urung didhawuhi kok. Nggih. Pun nggih sampean dawuh kali kula. Nggih, Dimas Kartomarmo. Oh, tak kira aku. Dimas Kartomarmo. Iya wonten timbalan kang dawuh sinipun. Aja merem dhisik, mboten. Mboten ngapunten. Nuwun nembe makler. Budhal kang padha sibuk jeneng Senadya Kuntur kedaton. Ih, nunistaken dawuh kang kula nyuwun tambeng donga pangestu miwah sangu. Lho. Iki ora neka-neka lho. Wis mangkat kono. Ih, kemarin kula nyuwun pamit madal pasilan. Kadya Sang Hyang Surya kinarya madhangi lakumu Dimas Kartomarmo. Ayo menrak.